senjata. Ya. Ayo Prabu, saat lan waktu kieu wis dadi ketentuan. Sarah Winda sang permaisuri bakal melanjutakan sebagai pewaris sambung watang putung para ratun Galuh Agung. Tutu putra Prabu Medang Barat, tapi pinastine Kang Mengko bakal melanjutakan garis keturunan Iwal Prabu Surya Pangon sing bakal jenjemi pemimpin ning Galuh Agung. Sira sadar Surya Pangon diangkat derajate, diangkat jabatane atas dasar isun kang berjasa marang sira. Oh, awitnya nama sidem mastu, nama sidem Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa, Pangestuku Raja Dewa. Iya, bas, bas, bas. Kurang ajar. Ilmu kana sing basah penting. Sepisan manik. Om, awitnya nama sidem astu, nama sidem. Oh, Surya Pangon Kewirata. Om, Apa kang? swastiastu, nama sidem. Om. Aduh. Om Swastiastu, nama sidem Pangestuku Raja Dewa. Pangestuku Raja Dewa. Aduh, lega. Aduh, Wes, maksa baik. pantes ka sampean manyipat tadi wong edan Surya Pangon. Kayak konon Prabuku. Aduh, Lagi apa-apaan sadar beli Surya aduh. Pangon. Bakal wis ndelengaken wong sing lagi mbobot lagi ngandung. Apa maning wis wayahe. Bareng kita bakal wis demen bokong gede, weteng gede. Kayak ngapa rasane wong sing lagi ngandung, sing lagi meteng. Pengen ngrasane wong sing lagi meteng, Prabu. Oh, Ya akeh, kebo meteng ya akeh, wedhus meteng ya akeh. Prabu mau ngomongnya kok. Surya Pangon, Ya, Prabu. kita masih membuka pintu maaf kanggo sira. Mengkonon, Sebab sira salah swijine panglima andalan ing Galuh Agung. apunten Prabu. Waspadakaken Prabu. Apa? Ana Ana salah musuh maning. iku sawangan Prabu. Kenapa sih Kang Mas? Waspadakaken Prabu. Ana salah swijining cahaya Ana apa rai? Anak apa Kang sing Mas? gawe silo ning pandenengan Prabu. Ana apa rai? Ika waspadakaken Prabu. Anak apa sih Kang Mas? Ana apa? Ika sawangan ka Prabu. Kang Mas? Aduh! Ah! Kang Mas! Kang Mas! Biadab. Percuma sudah diangkat jadi panglima. Surya. Kang Mas!
senitip diri ning sapa suniti praga wis percuma senajan sampeyan suka sun masih tetap kelingan wong kasep ning waktu lagi barangan waktu pengen sampeyan lelarak pulang padahal kula bakti mamae pikri nurut sa perintah yang laki Rai titip anak Rai ya Betara Dewa Agung biadab biadab Surya sing kuat Kang Mas, sing kuat Kang Mas demi keturunan Kang Mas. orang Kang Mas. orang Kang Mas. Banyu mataku masakan melimbang-limbang. Sing kuat Kang Mas, sing kuat. Demi keturunan Kang Mas, sing kuat Kang Mas. dudu manusia Surya pantesan arane Surya panas tumidake Rai Kang Mas kula. ya Kang Mas. Sambat-sambat kayak berkuat aduh lara lawan pati Sarwinda karo sapa Kang Mas. Keturunannya sampean Kang Mas. Kang Mas. Jangan ngemek-ngemek Surya Pak. Jahat Surya. Kejam sih orang di perasaan. ning sapa sunitip diri Sarah Winda wis dadi pepestaning sejroning goresan sejarah tumiba lawan jantur ceritaning Upapati Sudarma Upapati
sejarah Galuh Agung iki bakal nglahiraken peputra sebagai sambung watang putung putra para raton Galuh Agung. Iwal putra Surya Paloh. Mula aja netesaken banyu aja netesaken banyu lerang. Sekarang dong ngaput jalma pasrah lila sakrasaning Gusti. Surya Bangun. Ya. Setan apa, jurik apa sih ngerasuk pikiran sira? Tega sira bunuh. Padahal Kang Medang Barat eman sayang karo awak sira. Di saat sira urip susah, Kang Mas Prabu Medang Barat sing ngangkat derajat sira. Tapi apa balasannya? Sarah Winda sepisan maning usap tetesan banyu larangan tetesan banyu mata. Ayo kerahkan barisaning para mandala. Saumur bibakal Prajurit-prajurit panewu saking Galuh Agung. Kematiane Prabu Medang Barat sesuai kelawan tradisi kang dadi keyakinan lan kepercayaan. Kita nganakaken suwijining upacara ngaben dibakar jasad Prabu Medang Barat. Aladene hal jabang singananing bobotaning Sarah Winda secara sah iki putra pewaris Galuh Agung. Waktu kian sing bakal bersanding ngancik ning menara gading mimpin Galuh Agung dudu Prabu Medang Barat tapi Prabu Surya Paloh. sing teliti ngati-ati. Surya Bangun. Kayalah kamu mulai ngubah sira. Au! Pokoknya Kurang gede ajar Surya Bangun. raine ambak wetenge gede kaya ngapa rasane wong wetenge gede bokonge gede. Deladak sira. Cireban cibak jadi miming ayu lupita sarang mame pikri ayu denok bunda denok. Saja nangis. Lanjutaken sebagai penerus sambung watang putung putra sing bakal jenjeming lungguh ning Galuh Agung. Iwal jabang sing ana ning bobotan lan kandungan sira mula waktu kin aja sampai kelawan rasa kepatiwasa sawise ketinggal ning Prabu Medang Barat kaya konon Sarah. Surya Bangun. Ibarat wis laka pilihan Batinda Sari Winda. Ya. Ibarat wis takdir nantukaken turis waris bagja diri. Ya. Lamun bener ucapane Surya Bangun makonon. Kelawan berat hati Sari Winda. Sarah Winda. Nerima. Secara sah disakseni ning toko suci para rahib para dharma diaksa singana ning wilayah Galuh Agung yen sira bakal tepung kerama ketepung jodoh kelawan Prabu Surya Pangon mlebu ning kenyapurit ala dening jasade Prabu Medang Barat sedela maning bakal ana swijining tradisi adat sesuai kelawan keyakinan acara ngaben bakar jasadeng Prabu Medang Barat. Tapi kau dengan Surya Bangun. Kula pengen duwe jalukan kelawan awakmu. Apa sing dari Pada jaluk? padane Sari Winda gelem lan urut karo awakmu
Tapi tulung sedurunge jabang bayi lahir ning alam dunia salirambung aja kena nyampuri. Hari kita pengen ngalami wong lagi meteng sih priwe. Rame temen. Ya kita pengen ngalami kayak ngapa rasanya wong lagi meteng. Ana wong edan lagi meteng Kang. Sik. Kayak konon. Lamun gelem turutana. Ya. Beli gelem terpaksa tak tolak cinta karo Sarawi. Beli apa-apa. Mater pikader nunggu saat sing tepat bakal babaran. Sanggup? Lamun pun kang dadi penjalukan. Ayo mlebu. Ala dening jasade Prabu Medang Barat sedela maniki bakal dibakar sesuai kelawan apa sing dadi tradisi sing ana ning wilayah Kang Mas Medang Barat ampura Sariwanda Kang Mas. Kang Mas. Wis aja ditangisi. Ampura Sariwanda Kang Mas. Mlebu mana? Aduh. Bakal wis kelingan bayangaken Permaisuri Agung Galuh Agung ya Prabu beli bakal anggone tek sia-siakaken jasad sing mesti niki bakal dadi salah swijining komaralan wibawa kang ana ning wilayah Galuh Agung. Salah swijining bendera setengah tiang Panji Agung bakal dipajang ning tatar wilayah Galuh Agung melu berduka atas kematian yang Prabu saking wilayah Galuh Agung. Tegawa bakal tak siapakan swijining pancaka kanggo bakar jasading Prabu Medang Barat. Ayo, berani Prabu. Layung sore kadang esuk katon pisan masak lebate. Selamat wong urip bisa nyegah ing nafsune. Tindak tanduk kala bisa gawe lara. Sopan santun gawe luhur budi. Duh, duh. Sopan santun gawe luhur budi. Mimeng ayu lupita mame pikri ayu deno konde deno minang kasing 2925 takdir beli bisa dipungkir kadar sing mah gumelan ing alam lahir
yen kula kudu sapikir ning segala tindak laku aye deno punda deno miming ayo lupita mame pikre keding kang ngerengakeun Abah Helmi Mama Helmi Mas Ronald Mas Wawangan ngananing Taiwan dewek minangkane sing nerangakeun dilalipur dikalipur tambah lawas tadi kelingan tambah lawas tadi pikiran Arin delengakeun rumah tanggane Nyi Layung Pasih lawan Ki Adipati Kumala kosi rumah tanggane seneng bae ya bunga bae uripe arin delengakeun rumah tangga wong sejen ka saya tua saya bosan saya tua ya saya pada tukar air rumah tanggane sampean kosi saya tua saya ruket sampai ipenku kesirian kadang mah kapan ipen dua laki Dadi cekake maipenku pengen rumah tangga ya pengen kayak sampean nengan anu nema endane ipen weru beli kuncine wong rumah tangga supaya aja tukar jogre apa kun rahasianya punyai sing dadi kuncine ibal saling percaya ipen dari kuncinya rumah tangga kon adem ayemku kudu saling percaya konon oh jadi mengkonon kunci rumah tangga toliga nyai nyong ngangga ipen kulawas melu sampean kora bener awit sampean masih pada jabat ning kraton Galuagung uripe seneng bae orang anak sampai tekangkin wis pensiun ya tetep baik semene-mene iku sareng miming ayu lupita mame pikri Mas Ronald Keding Mas Wawane Keding kang mirengakeun duh aye denok bunde denok sing paling anu nema beli ngilangakeun ipen kuning sampean punyai priwensi ya bagenakeun wis pensiun gah ning ipenku eman pisan sandangan segala-gala ya dicukupi ning sampean harga apa sih ipenku mung bujang ora ya ipen dalem nyai memang yen wis kelingan nalika semana sanalika Kang Mas Adipati Kumala masih jabat ananing Galung Agung kahuripane yang segala serba mewah dihormati dihargai
tapi ya ora kurang-kurangan. Senajananing saat saiki Kakang Adipati Kumala wis lengser saking kepatian. Ya baganas Adipati wis lengser ganyai wong masyarakat Galuagung ku masih ngajeni ning Adipati Kumala. Sebabe wong Adipati Kumala ku wonge bijaksana. Ning rakyat cilik beli pandeng bulu, beli ilok pala pilih sama rata adil ning masyarakat. Makanya masyarakat ya sebaliknya senajana wis belin jabat dadi adipati masih tetap diajeni. Jaran Sari Jaran Purnama Naga Sari dibungkus daun apalagi ditinggal lama. Sehari rasa setahun mame Fikri aya denok. Sehari mah rasa Memang benar saujare iba. Kakang Adipati Kumala selalu nandur ning tanggung jawab. Lawan apa kang dadi kewajiban? Kewajiban lawan kabeh hamba rakyati. Apa maning lawan keluargane. Ya iwal ison layong pasi. Kuan kang minangka dadi kunci ning rumah tanggane Kakang Adi Kumala lawan kula iban. Selalu kasih mengasihi, selalu sayang menyayangi. Senajanang keadaan saat yen sijin karo pengin. Ya senajan sejen gak ajang orang ini kasih sayang orangnya. Bener iba. Ari wong kasih sayang ku sumur urip amun bisa kah? Lamun bisa ya takang langka umure aja sampai hilang. eling-eling mangkeling eling mumpung ning dunya aja ilok nutugi nafsu sing mantak kaduhung ragane sing katempuan ragane mah sing katempuan. Toli lamun olia jujur kawan iban. Priwes nyai. Apa semolane nyelayong pasi kelawan Kakang Adipati Kumala selalu rukun runtun jare wong zaman sekian ngomong romantis. Oh, cari bocah nomaya. Sebab apa konon Apa sih nyai? sering lawas rumah tangga layung pasiki durung dipai keturunan. Durung anak sing kanggo aleman. Dadi karepan karo sapa maning layung pasi aleman yen duduk lawan kang dadi guru lagi. Ya iya monone manyai. Lawas sampai rumah tangga lawan Adipati